Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rinengga sagunging kahormatan ingkang kita aturaken dhumateng prakadang sutrisna sekalian. Kita ngaturaken sugeng siang, sugeng rawuh, sugeng lenggah, sugeng pepanggihan malih kaliyan paguyuban seni kerawitan mardi budaya ingkang mijil saking laladan Kanor, Kecamatan Kanor, Kabupaten Bojonegoro, ingkang dipun pangarsani panjenenganipun Raka Mas Bagus Kasdam. Wondene ing siang menika minangkani pamundhutipun Bapak Panitia Sedekah Bumi Desa Poh Bugu, Kecamatan Balen, Kabupaten Bojonegoro. Ingkang saperlu caos pangpipur dhumateng sagunging para tamu, para undangan dalam prakadang sutrisna sekalian. Wondene lumampahipun langan beksan sami kados ingkang sampun kalampahan. Mugi sedaya para tamu undangan sami mentaati segala aturanipun langan beksan. Mugi boten wonten alangan setunggal menapa. Wondene pagelaran langan tayub siang mangke ngantos dalu kadherekaken wonten sekawan waranggana. Menika waranggana pilihan ayune tur lengit-lengit rekat Dewi Widodari kang ijawantah. Ing mangkenipun wonten Mbak Indah Supriyati, ugi wonten panjenenganipun Mbak Mira, ugi kadherekaken dening panjenenganipun Mbak Yahya. Wondene ingkang setunggal kula dereng mirsani KTP-nipun. Dadi ini wonten sekawan. Wondene ingkang setunggal menika pendatang baru. Cantiknya luar biasa. Oke, panjenenganipun Mas Ayu Anggi. Wondene pagelaran tayub siang ngantos dalu mangke sineng kuyung sound system kang gublegar lir kadya gluduk mangsa kesanga ingkang katelah Ronggo Janur, ugi kadherekaken syuting saking Ronggo Janur ugi. Pramila dhumateng sagunging para tamu undangan katuran lenggah, sumangga sami handharaken langan beksan ngantos paripurna ing mangke. Nuwun kala nuwun, matur nuwun.